lembur. Lembur. Lek kolor ngidul banyune ilang, katut kono. Wah, tak kok iki. Iku kok cegat kono ya wis. Ya engko lek mben lek anu ngecor ya ditutno ya, engko sing kulon aja dipatok, dianu ae ganjel cengkal. To lemahe diurukno ukur-ukur ngono lho. Iya, iku lho ora kepatok ta. Kami tuwa pendak tenan. Wis seminggu ta. Iya. Enteni. Wis ku apane jare iki? Hah? Jeruk iki. Wis ku apane iki? Hah? Wis ku apane? Iya, urung. Urung. Kok buka ta? Wis kok buka los ta? Wis los. Lah mau kok buka didik ta? Kok buka didik ta, Mang? Iya. Tetok. Komentar ndok iya. Yo kene yo iso ae ta rek carane trike. Cek gak klumus iku ya apa? Ya lek biyen goblok, pan ngono ku dewepno nang kancane ngono. Iki sing biasa kena. Dewepno. Pan dewepno kancane pan mari kancane jemeke gawe. Lah iki pacul dancuk. Oh. Marak gawe ngono. Ri, iki termasuk wis menggok ri lho. Wis mengos. Ya mek kedang-dangan pipo tok iki lho. Iya. Lah pipo iki. Sing kon munggahno pipo iki tok lho. Pipo iki benakno lek enggak sak perene enggak iso. Alah, duruk kae. Lek enggak sak perene ngalor lho. Enggak iso ri. Iya, Bang. Lek enggak sak perene enggak iso. Iya. Tapi men semone ono pagere malah ketok moncol ya. Lho yo pagere ngene oleh jerone ra apa-apa oleh pagere. Ha iya nang jerone pipo iku. Masa iki diuruki pager ya ora apa-apa. Di lebokno coran. Yo, kanane ora percaya. Iya. Apa? Mbok pas dhewe sapa sing tepat iki? Karo anak sapa? Ya omah iku. Ben iku minggu ben iku dudat apa? Lek iki rono wis dadi, iki baru tak dudah. Engko digangi sakmene lho. Gangi sakmene. Engko iki dicor dhewe. Bareng bendetan iso. Terus ngalor ono iki wis Ketutup pisan. Lho. Iki diengeh ki, manu iki didadeli banyu kok kono cek mlebu. dicor dhewe. Heeh. Oh, dingene lek mlumpat ngalor ono. Ya sementara cek dilumpati diuruk. Ngono. Diuruk apa-apa kono lemahan ya kena. Lek ngene iki nggarap ya